Jam 4 mas. Yo, ditarik sih. Yo monggo. Yo. Yo, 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 yo. Yeah.
kereta malam. Kereta malam. Iki pinong kok iki bakule bami arek nyumbang lagu ora? Ora. Iki arek nyumbang lagu. Ayo Mas diparingi kereta malam. Monggo Mas, kereta malam. Ya engko lek buka sithik jos. Ning karo njog, karo nyanyi lho njog. Iya karo joget. Iya, ayo kudu wajib. Ayo Nduk. Ya Nduk kereta malam. Sing penting aja kereta anu. Apa? Yo kereta malam. Kereta. Yo kereta kelinci. Yo kereta malam. Yo monggo Mas. Yo. Thank you.
Raja Sawer datang. Ditarik sih, ditarik sih. Oh, sik sak lagu meneh, Mas. Oh, sak lagu meneh. Sak lagu meneh terus tarik kabeh, Mas. Tak ingin sendiri. Iwak kene iki, Mas. Anakku wedok iki njaluk tak ingin monggo. Sendiri. Piye? Yo.
mata ngaji man. Berhasil itu. Disai meneh Pak. Timpet sik, timpet sik. Ajine di. Disai sik. Aku terus kok telu. Oleh metu. Salahku telu ditarik kabeh. Iya, tak ingin sendiri Mas. Tak ingin sendiri. Iya. Yo aja nganti metu nganamu ya. Engko namo aja nganti metu. Iya. Yo Mas Lika. Yo tak ingin sendiri Mas. Dadi dikancani wong sak sing nonton kabeh. Kena lampu. Iya.
Tresno ati digawe wuyo. Tresno ati digawe wuyo. Satriya ing Madukara Tresnawati. Thank you.
satu.